Kamanungsaning kapitayan Panglimbang 5 menit dina Kemis Kliwon tanggal 8 Januari taun 2026 kapethik saka serat kapisan Rasul Yohanes bab 4 ayat 19 katerusake bab 5 ayat 4. Para tresna pelem kinasih, dek wingi awake dhewe wis padha nglelimbang bab kamanungsaning donga. Wong sing pangklimbang ngelingake kita kanggo nyangking pepadha jroning donga, amrih pepadha kang lagi ana jroning kahanan kasangsayan, rekoso, sangsara lan sakpituruti tansaya becik uripe amarga sih pitulungan dalem Gusti. Panglimbang uga ngajak kita tumindak nyata marang pepadha minangka wohing donga, kaya kang katindakake Gusti Yesus marang para murid. Dina iki liwat waosan kapisan kang kapethik saka serat kapisan Rasul Yohanes. Aku ngajak panjenengan pandemen PLM nglelimbang bab kapitayan kang uga kudu ngawahake kabecikan kanggo pepadha. Jroning serate Santo Yohanes ngajak umat tresnani Gusti Allah awit Gusti Allah luwih dhisik tresnani manungsa. Santo Yohanes ora mbeberake kepriye anggone Gusti Allah tresnani manungsa. Nanging minangka wong pitaya, Santo Yohanes ngumpamakake manungsa wis ngerti sacara imani kepriye Gusti Allah anggone tresnani manungsa. Sing cetha, alam sawegung saisine kang kakebaki dening tetuwuhan sarta kewan gemrayah gembrangkang, uga iwak kang kemliwer ing sakjerone banyu, kaparingake manungsa kanggo dadi cadhong pangane. Allah yang Rama uga nitahake manungsa sagambar karo panjenengane. Luwih saka iku, Gusti Allah wis ngutus putra kinasih dalem, yaiku Gusti Yesus tedhak menyang donya ngrasuk pribadi minangka manungsa, nebus dosa manungsa liwat kasangsaran sarta sida dalem ing kayu pamentangan. Santo Yohanes ngajak umat asung tanggapan marang kabecikan lan katresnan dalem Allah mau kanthi tresnani panjenengane. Nanging Santo Yohanes ngelingake ibu ora gampang tresnani Gusti Allah kang ora katon. Mula panjenengane ngajak para pendherek dalem Gusti kanggo mujudake tresna marang Allah liwat tresnani pepadha. Padha karo goroh rikala uwong kandha nguwuh kepara sesorah jari tresna Gusti ananging pakartine gawe serik, susah sarta rekasane liyan. Padha karo goroh rikala uwong kandha jari tresna Gusti ananging sengit marang sanak kadang lan seduluri. Santo Yohanes banjur ngelingake marang parentah iki, sok sapa kang tresnani Allah, dheweke uga kudu tresnani pepadha. Monggo sami kapirsani Injil Yohanes bab 15 ayat 9 tekan ayat 17. Sabda iki bener lan nyata, jar Gusti Yesus nepakake diri alias rawuh mring manungsa kang saking keserakat lan tanpa daya. Monggo sami kapirsani Injil Matius bab 20 ayat 31 tekan ayat 46. Para tresna pelem kinasih, kapitayan Katolik antuk gegambaran sacara sampurna jroning tandha pamentangan alias tandha salib. Palang mangadeg ngelingake wigatine tresnani Gusti kang luwih dhisik tresnani manungsa. Dene palang mangiwa manengen ngelingake wigatine tresnani pepadha minangka bukti nyata menawa dheweke tresnani Allah. Karya dalem Allah ndadekake salib kang sadurunge mujudake tandha kanistan dadi tandha kamulyan. Mula saka iku kudune saben-saben gawe tandha pamentangan sumurup salib gumantung ing tembok utawa ngaras salib kang dadi bandul kalung, kita sadar lan tumindak tresna Gusti lan tresna pepadha. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci, kados sing mlebu sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.